Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan kekasih Purwantara dinten Kemis Pon Surya kaping 21 wulan Mei tahun 2026. Kula Yosua Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking lelakone para rasul bab kalih ayat 1 dumugi 11 lan kawaca ayat 11 ingkang mekaten. Wong Yahudi ya wong kang manjing agama Yahudi, wong Kreta lan wong Arab, kita krungu wong-wong iku padha celatu nganggo basa kita dhewe-dhewe bab pakaryan agung kang katindakake dening Gusti Allah. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, irah-irahan dinten menika yaiku mireng pakaryanipun Gusti lumantar basa ingkang kawuningan. Asring kita nginten bilih Gusti Allah namung makarya lumantar perkawis-perkawis ingkang ageng saha nggumunaken. Kita ngentosi mujijat ingkang ageng, wangsulan ingkang enggal utawi pangalaman rohani ingkang mirunggan. Nanging lumantar prastawa Pentakosta, kita saged ningali bilih Gusti Allah rawuh lan nglairaken pakaryanipun kanthi cara ingkang saged dipun mangertosi dening saben tiyang. Tiang-tiang saking maneka bangsa sami mireng pawartos bab pakaryanipun Gusti kanthi basa piyambak-piyambak. Gusti mboten mangsa manungsa mangertos basanipun swarga, nanging malah Gusti piyambak ingkang marak dhateng manungsa supados manungsa saged mangertos sih saha pakaryanipun. Mekaten ugi wonten ing gesang kita saben dinten, Gusti asring ngendika lumantar perkawis-perkawis prasaja, lumantar kawigatosan kula warga, pitulungan alit saking sesami, kasarasan kang tasih kaparingaken, rencang ingkang paring panglipur, malah kadang kala lumantar rebeting gesang ingkang bentuk kapitadosan kita. Nanging asring manah kita kebak sumelang saha kasibukan. Satemah kita dados kirang peka mirang pakaryanipun Gusti ingkang sak temenipun tansah wonten ing sakupeng gesang kita. Roh Suci maringi kakiyatan dhateng kita supados saged mbikak manah ningali panyartanipun Gusti sarta mangertos bilih Gusti tansah wonten ing saben mangsa gesang kita. Lumantar sabda punika kita ugi dipun elingaken bilih gesanging tiyang pitados kapendhut dados pirantos paseksen tumrap sesami. Menawi para sakabat rumiyin dipun ginakaken Gusti martosaken pakaryanipun Gusti kanthi basa ingkang dipun mangertosi dening kathah tiyang, samenika kita kaparingan pakaryan kagem nglantaraken sih katresnanipun Gusti lumantar basa ingkang saged dipun raosaken dening sesami. Basa kawigatosan, pangapunten, kapedulian, saha katresnan. Mugi lumantar tembung, tindak tanduk saha gesang kita, tiyang sanes ugi saged mireng saha ngraosaken pakaryanipun Gusti ingkang gesang. Monggo kita ndedonga. Duh Rama, mugi paduka maringi manah kawula menika Roh Suci saking paduka, supados kawula menika saged mireng pakaryan saking paduka wonten ing gesang kawula. Mugi paduka ndadosaken kawula piranti-piranti paduka kagem babaraken sih katresnan lan kamirahan saking paduka dumateng pepadha. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin.